Oke sobatku, lanjut. Lah, sobatku strike lagi. Wah, super babon. Wah, cair. Wow, mantap jos gados. Wuhui, layak dikonsumsi sobat. Mantap. Wuhui. Sampai rumah digoreng sobat. Oke sobatku lanjut. Semoga hari ini dapat banyak sobat. Mau goreng. Yo, makan. Wah. 1, 2, 3. Wow, dapat lagi sobat, strike lagi. Mantap. Strike sebantal bantal. Super. Duh, cilik. Ora apa-apa cilik, sing penting mantap jos gandos. Huh, wi. Oke sobat, saya pasang cacing lagi. Lanjut. Jenengan niku ning gone wulan rojab iki nalika wulan-wulan iki orang ngendhaki ning gone sunah-sunahe ning gone wulan rojab iki bisa tidak bisa ora-ora bisa mampu-mampune guru-guru di dalem apa jenengan iku ngakoni jadi umat e kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ora kok cimi otake ora ngakoni jadi umat e kanjeng Nabi mantap jos gandos. Mansola Belder. Huh, wui. Mansola Belder Maldini nilai kacik. Mantap. Jadi matur rusik sopo wongi. Soan sakna dari Maldini. Minggu ini murah roja. Bukan gaji, bukan galuru. Oke sobatku, lanjut. Langsung sobat 1, 2, 3. Kebanteran yang narik.